mat-matan sikik bajing loncat. Pamundhut saking Amsterdam. Amsterdam iku tebe paring. Oh, luar negeri Belanda niki lho. Luar negeri. Sawiranipun 500.000. Alhamdulillah. Ning niki kula ming maca nek duwite ora weruh, kula ming maca lho niki lho. Mbak Ayu kene, Mbak, jumeneng. Langsung Sik, transfer. sepoti Cak, yo. Yo. Lo. Hau. Pinter banget nggih. Mbak iki kan dadakan apa pun dikarang? Improvisasi. Dadakan. Kok iso pas ya Mbak Jiblek? Improvisasi. Improvisasi. Ya wis kayak gue lah. Ya. Spontanitas. Spontanitas itu pinter jogetnya langsung nggih. Ini yang namanya seniman, seniwati itu. Banget ya jajan rika kayak. Aja. Ya sama saleh. Bayu kan ape. Nggih, sugeng dalu. Nggih, sing dalu iki akeh sing do tanda tanya Mbak Jiblek. Penasaran orang ngandel nek iki Mbak Ayu Purwalestari sindene Mas Seno. Sebab rikala wonten YouTube nika rak piyayenipun cilik wingkis. Kok sakniki dadi gebember kaya niku. Aku ya matur niki sakbare kagungan putra siji, yo dadi abuh kaya niku. Nek mbiyen ya ora kaya ngono, Por. Napa mboten kenging dampak corona kados ngaten? Ya ora mergo bar kagungan putra siji terus dadi abuh ngono kuwi. Pancen biyen kula Piye kok kon ngundang Pak Corona gitu ya? Mboten maksudnya mbok kenging dampak Covid terus dadi maksudnya. abuh krana ayem nang omah ngene. Lah ya. Putranipun pinten? Setunggal. Kakung napa putri? Kakung. Oh, ingkang ngroko nderek mriki? Lah sing rebab kuwi Mas Kiswan. Oh, menika ingkang rebab. Nggih. Lha kok sampean gelem-gelem di bojo ala temen? Lah, kok ala piye ta? Lho, kan bagus aku. Aduh. Bagusnya saka ngendi? Lah, ibuku nyawang bawor bagus banget kaya kowe kok. Jogjan. ya malah blenger. Perlu diperiksake ya. Apa ora jijiki? Ora jejiki ya. Aku pengen. Aja ngomong. Ora nyong biyen ketemu Mbak Anggerana, Ayu. anggerana lagi ngerayu wanita pasti kamu cemburu ya. Ya, cemburu Pasti ngapain? jealous. Ngapain kamu dicemburuni? Wong ngeraimu kayak gitu. Kayak apa? Kayak ki? Kayak Gitu. Ya, sing bawa Mbak Ayu nggih. Mangke sing jogeti Ambar. Nggih. Bajing loncat. Ya. Mbak Ayu. Kontrolnya mati Mas iki, Mas. Suarane apik ya jebul. Urung. Agi angkat suara. Nganggo apa? Gunung Galunggung. Ya. Tarik napas. Mbak Abar mangke siap-siap ciplongan. Jaipongan. Ciplong. Jaiplong. Jai. Ciplong. Jai. Coba. Gunung Galunggung. Gunung. Galunggung. Gunung Galunggung kepungkur. Ya asline puji sih Mbak Ayu. Kula Jogja. Jogja kok pinter ya kayak Kayak Jawa Barat. Jawa Barat. Jawa Barat. Jawa Barat. Pinter dan Gunung Galunggung. Persis kayak Piyayi Sunda. Iya kayak Sunda. Ya. Monggo. Ya. Gunung. Semadang ketunjang. Ora madang ketunjang. Ayah naon. Oh, Ramadan ketunjuk. Dalange ketok asli Jawa Barat ketok Asli dulu Pak. Terus kayak ngono. Heeh ya. Apal bahasa Sunda apal karena sudah pernah pacaran sama orang Jawa Barat. Oh.
Mulane apal Jawa Wah, Barat. cocok kan murubi kayak gue. Ya ora bener ngomong apa? Kayak Zaman ibune. agak si bujangan Ibune iki. melu ibune. Ora melu loh, kayak ngono. Ibu bos ikut lo ya. Iya, ibu bos ikut tuh. Malah sing murubi sini kowe. Ya lanjut mbak. Potong aja bu bos. Potong aja. Bangus lunas. Oh iya, Wis lunas dipotong. Liane ya. Liane dipotong. ya. aja. Aja. Lah ngapa? Utuh. Yo. Iya. Talaga. Sekawayana. Aduh. Rembecik di tengah gua. Wong becik manggone nang jero guwa. Iki Nanging ngaten lho Mas Dalang nuwun sewu. jeneng anak remet disit gue. Ring kecik. Tapi Ring ngaten kecik lho wong Mbak. apik. Jenengan Iya. kudu waspada. Nah iki Waspada. muni Yang namanya suami istri itu harus setia. Hah? Loh jenengan lagi nembang hati ngeden-ngeden, lama masa malah dolanan HP dengan santainya. Loh itu kan nyepelekan sama situ. Pun kula pun biasa. Oh udah biasa? Sama saya nggak biasa. Wong kanu udah HP. Yo. Bacot gen kandi. Selah arep nembang lho ngomong gua. Waduh. Junjungan Sesembane. Ula pundung tu disungkurulan sungkan Kayaknya nek kidungan Jawa Barat kayak gini. tadi Tarik. Hak. Sor. tarik Intro saking Saron dipun tampi kendang. Gonge didol ya. Loh, Ini kok didol. Foto duit. Oh, foto dulu. Lanjut Ca. Yo. Dados Tetos. Sor. oh bar.
Adi lebat darosan Hai hai ya. Bajing luncah, bajing luncah. Hop.